lumantar ungelingkung so ketawang Sri Narendra Sirat Mojori sang penganten putri pun kenyo ayu Rina Alfiana mijil saking panti Palerman hangembo busana busananipun penganten putri tinun saking Pandhawa ingkang katingal abyorma myara pating galebyar pating sal pancara pating pancurat lamunta kenya ayurina Alfiana kapondhong bebasan kabopong kaandhit kaambit Rama Ibu kepareng badhe kalenggahaken wonten ing kursi gading langsung mawon kepareng amapak rawuhipun ingkang Raka garwa pepudayanipun pun bagus Krisdi Harsono Mbak Nur niki Mbak Rina Alfiana kali Mas Krisdi lumantar lumaksana penganten kakung sampun samekta gati sawe going diri sampun kepareng ngagem busana busananipun penganten kakung ingkang kepareng badhe mlebet wonten ing kori-korning wewangunan lumantar Gita Bayu sagetohan laras kanthi unggeling gending kebukiro Pandhawaning nun kala semanggahaken ana titaing jalma manungsa mangeja wantah kawujudan putra Panjalu kaparingan wasiat asma pun Krisdi Harsono putra saking panjenenganipun Bapa Lismanto saha panjenenganipun Ibu Sri Handayani saya cetha tindakira Sri penganten kakung tumuju wonten ing sasana rinengga mlebet wonten ing kori-korining wewangunan anggenya lumaksana penganten kakung anggadhahi raos pangati-ati kadherekaken para pangemban-pangembating praja para satra satriyaning nagari Kacandra pinayungan song-song agung Muskadya pinayungan ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat tindak lumaksana tumuju wonten ing sasana rinengga saya taket anggenira lumaksana kandhek wonten ing kori-korining wangunan Senopati sakembaran Talangpati Talang Yuda ing kepareng angasta kawujudan Kalpataru kayu klepu Dewa Daru Jaya Daru cengkir gading kembar mayang ing pangajap kembar kekarpanipun penganten kakung Mbah Putri anggenya hangrakit sekar cempaka mulya lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung lamunta caket tindakira Sri penganten saribit langkung-langkung katingal panjenenganipun penganten kakung ingkang kepareng angasta kawujudan gondang tutur penganten putri angasta kawujudan gondang kasih kawujudan gondang tutur gondang kasih ingkang den wastani suruh ingkang tinangsulan benang lawe lamunta penganten kakung Mbah Putri samo kandhek anggenya lumaksana kanthi netra amblalak sebungkul bawang kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinumurosipun lamunta suruh beda lawan kurep lan lumahe yen ginigit padha rasane rasa manunggaling cipta penganten kakung Mbah Putri anggenya badhe setya bekti saha nglabuhi ingkang Raka garwa gesang bebrayan mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tanggeping asta ibu pangadi busana ingkang kepareng ngrapal japa mantra umbul donga tanggeping asta penganten kakung Mbah Putri den wiji tirta suci kawujudan toya wening ingkang kapendhet saking Kendi Pratala
ugi kapendhet saking Bokor Kencana. Wis dumugi unggihan kang tinuju penganten kakung Putri Anggenya Denwiji Tirta Perwitasari Paripurna Senopati sakembaran Talangpati Talang Yuda ing kepareng anglukar kawujudan Sekar Mayang purnaning gati sirat mojori sang penganten sarimbit Anggenya abebalangan gatal suruh tinumurosipun saha penganten putri dodok sesebokan sumembah wonten ngarsanipun ingkang Raka Garwa kasembur japa mantra langgung-langgung penganten putri anampi menggahipun palilaing barokah pangestu ingkang Raka Garwa katampi kati asta kekalih mlebetoning sanubari mugi dayanana ing kasantosan. Katingal sirat mojori sang penganten kakung Purna Anggenya Anggedruk Bantala saha Amida Antiga padha pecah sanalika pratandha pecahing Antiga wis pecah saking panggula wentahing Kanjeng Rama pecah saking panggula wentahing Kanjeng Ibu sayuk rukun atut runtut reruntungan purnanira ambasuh samparanipun ingkang Raka Garwa panjenenganipun Kang Mas Krisdi Harsono so penganten putri ing mangkih badhe jumeneng sesarengan ing Raka Garwa keparengipun Ibu Pangadi Busana badhe kalenggahaken pinarang lenggah wonten ing kursi gading dampar pinasri kawujudan kursi gading pawukir sagung para bunden para rawuh para pilenggah kakung Mbah Putri purnanira penganten kakung Mbah Putri Denwiji Tirta Suci kasiram jamas panjenenganipun Rama Ibu anampi dodot Sida Mukti ingkang warninipun abrit pelerek pethak pratandha ingkang putra putri saking ingkang hamengku gati Bapa Hasan Effendi ugi jurung pangestu saking panjenenganipun Bapak Lismanto ingkang pareng putra putri kekalih badhe kalenggahaken minggah wonten ing Stinggil Binaturata lenggah-lenggah tindak ira Sri penganten kakung Mbah Putri kaderekaken para pangemban-pangembating praja para satriya-satriyaning nagari katingal sedaya panjenenganipun pager bagus Putri Dumas ingkang pareng atur barokah idi pangestu katur dumateng putra putri penganten kekalih tindak ira Sri penganten putri anggadhahi raos pangati-ati jumangkah samparanira Anggenya lumaksana penganten putri anggajah guling saha pun bagus Krisdi Harsono anggenira lumaksana lengkeh-lengkeh kadya pindho Singalupa kabikak marga agung marga ingkang tinuju
menggaing paring pangurmatan katurna Mas Bagus penganten kakung so penganten putri ingkang pareng caket saya caket kepareng kalenggahaken wonten ing kursi rinengga. Katingal panjenenganipun Bagus Krisdi Harsono ugi pun kenya ayu Rina Alfiana us panjing wonten ing sasana adimulya dalah anglenggahi kursi gading dapar pinasri pinarak lenggah anggono raras ingkang putra putri penganten yen Cinandra dasar penganten kakung pun Bagus Krisdi Harsono yo bagus pasuryanira mikulai dedeg piadekira kalenggahaken lenggahan ngono raras nak Mas Bagus Krisdi Harsono ingkang anggadhahi semboyan badhe hangayemi hanentremi ingkang raka garwa pupudayanipun pun kenya ayu Rina Alfiana. Yen Cinandra Siratmaja sang penganten putri wanedya ingkang sampun angancik diwasa wiladala ing mangke ya purnanira dereng kacandra penganten kekalih Bagus Krisdi Harsono pun genduk Rina Alfiana ugi kalajengaken menggaing adicara panggih ingkang angka urut kalih. Mas Halim kundur. Terima kasih Mas Hakim. Oke siap. Nanti malam bergabung nggih. Nek ora lali. Lumantar ngling gending pahargian. Tasih kaparingan wasiat asma kembaripun penganten putri daya-daya genduk Rini Alfiani ugi purna anggenya rucat busana kanthi hangagem busana satataning putri-putrining kraton mijil ugi saking panti Palerman ingkang kepareng badhe kapanggihaken kalian pun Bagus Andri Kurniawan putra pambayun putra Panjalu saking panjenenganipun Bapa Sutrisno jengkaripun Siratmaja sang penganten putri Hurek kaleresan ing Titi Wanci wedal siang punika panjenenganipun ingkang hamenggugati Bapa Hasan Effendi anggelar tasakuran walimatul aurus kalih ingkang putra putri penganten ingkang kaparingan wasiat asma genduk Rina Alfiana ugi genduk Rini Alfiani purna ning gadyang genya lumaksana tumuju wonten ing sasana rinengga kepareng pun Bagus Andri Kurniawan daya kajengkaraken saking sasana panti Palerman
kawula sumanggaaken keluarga ageng saking Bapa Sutrisno sageta enggal-enggal siyaga indhire samukta inggati penganten kakung sageta mlebet wonten ing kori-korning wewangunan. Mas Hudi dingin, Mas Hudi nggih. Sugeng rawuh Mas Hudi. Monggo. Katingal daya-daya penganten kakung. Panggih penganten ingkang angka urut kalih pun Gendho Ayu Rini Alfiani ingkang kapanggihaken saha dhaup kalian Mas Andri Kurniawan. Saya caket anggene Rulumaksana ingkang kepareng anyaketi Kendhaka Bokor Kencana ingkang kepareng mangkih Den Wijiki Tirta Perwitasari. Kandhek anggene Rulumaksana senopati sakembaran ingkang kepareng angasta ugi kawujudan Kalpataru Dewa Daru Jondaru Sekar Mayang mapak rawuhipun ingkang putra putri penganten putripun Kenya Ayu Rini Alfiani. Saya caket anggene Rulumaksana penganten kakung Miyah Putri. Usmanjing wonten ing sasana Rinenggaya sasana Adimulya. Penganten kakung Miyah Putri ingkang kepareng angasta ugi gondang kasih gondang tutur. Kepareng angasta suruh ingkang tinangsulan benang lawe. Sami dumateng panjenenganipun Genduk Rina Alfiana Mas Krisdiarsono. Anglajengaken Mas Andri Kurniawan Genduk Rini Alfiani kumlawe astanipun abebalangan gantalan suruh ingkang tinumurosipun. Suruh ingkang tinangsulan benang lawi ugi sami yen ginigit padha rasane. Tangkeping asta panjenenganipun Ibu Pangadi Busana saking setunggalipun tata rias Ibu Juru Paes ingkang kondang Kaloko. Kepareng ngambasuh samparanipun ingkang raka penganten kekalih mangke ananging ambasuh astanipun penganten Purnanira Den Wijiki Tirta Perwitasari ugi linukar Kalpataru Dewa Daru Jondaru ingkang kepareng mangke saha penganten putri kalenggahaken wonten ing kursi Rinenggaya. Kepareng dumateng panjenenganipun para tamu, para rawuh kakung Miyah Putri ngaturaken sugeng rawuh panjenenganipun ingkang sampun pinarak lenggah. Nuwun sewu saderengipun bilih panjenenganipun ingkang hamenggugati Bapak Hasan Effendi sanipun Ibu sak kula wangsa boten saged amanggi setunggal kanthi setunggalipun panjenenganipun para tamu ribeting manah ingkang katembenaken pidharmaning wajib angawiwaha putra putri marga siri kawini suda arsa dodok sirat mojo sang penganten putri nyuwun tambah berkahing pangestu Kanjeng Rama Ibu saha ingkang Raka Garwa. Katingal penganten kakung pun Bagus Andri Kurniawan ugi Amida Antigo Ketrubantala kati pecaing Antigo Den Wijiki Toya Suci ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala lumantar unggeling gending kodhok ngorek putra putri pambayun ingkang hamenggugati ing mangke badhe kapondhong kabopong kadya kandhit kaempit Rama Ibu so badhe kalenggahaken wonten ing kursi Pajaka Mulya kawujudan kursi gading pawukir.
Setunggalipun Ibu Pangadibusana Endang make up, Endang tata rias dekorasi ingkang den pandegani panjenenganipun Ibu Endang mijil saking laladan Saptamulia katimbalan minangka badhe anglarapaken ingkang putra putri penganten saksampunipun rucat busana kanthi busananipun penganten kakung Mbah Putri. Bapak Hasan Effendi, Ibu Sumiati, kajurung barokah idi pangestu kadang besan naninji panjane ludru sinulam benang lawi soho kanthi reroncen sekar melati ingkang anggondo arum kadya aruming swasana pandhapi agung ugi penganten kakung ingkang pareng angasta sekar melati sak kepel gedene anggenya lumaksana ing wau sekar melati kupat kapit us kadya petiting naga kalenggahaken panjenenganipun Bapak Hasan Effendi penganten putri wanedya ingkang setya mring guru nadi purnanira rucat busana kanthi hangagem hangemba busananing nata abyur mompyor pating galebyar pating calorot pating pancurat pindho kartika gumingsir papan sakwetawis Ratmaja risang penganten kekalih langgung-langgung Ibu Pangadibusana amartetisaken menggaing adicara kacar kucur tumplak punjen saha menggaing adicara sungkem panjenenganipun Ibu Pangadibusana Endang make up tata rias langgung-langgung panjenenganipun Ibu Nur Siratmaja risang penganten wonten panjenenganipun Bagus Krisdi Harsana gipun genduk Ayurina Alfiana kaju menengaken panjenenganipun Ibu Pangadibusana marak sowan Rama Ibu ingkang kepareng nyuwun tambah berkahing pangestu arsa dodok sesebo antang kaping asta sumembah kaping 3 wonten ngarsanipun Rama Ibu jelek sinendal mayang penggalihipun Kanjeng Rama Ibu hanampi sungkemanipun ingkang putra kekalih kanthi tawang-tawang tangis tumetes sing waspa rinangkul kinempit-kempit ingkang putra putri penganten kasembur japa mantra so ingkang putra putri penganten anampi sungkemanipun Kanjeng Rama Ibu tinampi asta kekalih kapetalaken wonten tengah-tengah jaja mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan pangreka cahya saking BBS ingkang pareng
amandhat setunggalipun dokumentasi minangka setunggalipun sarana ingkang pareng andadosaken album ingkang sae. Purnanira nyuwun tambah berkahing pangestu Rama Ibu. Pun bagus Andre Kurniawan ugi pun bagus Krisdi Harsono nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng panjenenganipun para tamu ingkang nembe rawuh. Aturaken sugeng rawuh panjenenganipun Pak Narto ingkang hanggadhahi tenda lestari Pak Narto nggih. Kepareng Pak Narto anggadhahi pasugatan sumangga kanthi mardika mardikaning penggalih. Purnanira pun bagus penganten kakung Nak Mas Krisdi Harsono atur sungkem dumateng panjenenganipun Rama Ibu ugi kajurung idi pangestu mugi penganten dados keluarga ingkang sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking gura godha lan rencana. Kanjeng Rama Ibu ingkang tansah kinanggenah kinabekten kawula pun Krisdi Harsono ugi kawula pun Rina Alfiana nyuwun tambah berkahing pangestu dumateng Rama Ibu senjata pamungkasipun Rama Ibu tinambe ingkang putra saha kapetelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari mugi ndayanana ing kasantosan. Paripurna anggenya nyuwun idi pangestu Rama Ibu ingkang kepareng penganten kakung Mbah Putri pinarak lenggah anggana raras pinarak lenggah anggana raras penganten kakung miwah putri ing ancik adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya yen cinondra penganten kakung miwah putri anggenya nampi sesaji tumplak ponjen tampa kaya tinampi ingkang ngraka garwa ingkang isinipun
Uwos kuning, arta receh. Wonten bele kawak, kacang kawak minangka setunggalipun sarana. Anggenya penganten kakung Mbah Putri hanetepi gesang bebrayan anilaraken remaja putra, anilaraken remaja putrinipun saha kepareng ambikak marga agung marga ingkang tinuju. Mugia penganten kakung Mbah Putri enggal-enggal pikantuk momongan boneka golek kencana ingkang saged tata jalma kawujudan kakung Mbah Putri. Adicara dahar kalimah Kembul Bujana Andrawina. Sing adicandra dhisik iki Nak Mas Bagus Mas Kris ini bingung aku mau mbak. Kaleresan panjenenganipun Bagus Krisdi Harsono. Aku mau jan kayak iki perdana aku nyondro nganten kembar. Purnanira angedhapi pasugatan dulang dinulang saha unjuk tirta suci tirta perwitasari ingkang kapendhet saking Kendhi Pratala. Den Rahabi Purnanira angedhapi unjuk tirta wening ketok Mas Kris karo Mbak Rina haus sekali. Paripurnanipun anggenya angedhapi pasugatan saha unjuk tirta wening minangka paripurnanipun adicara panggihipun Mbak Rina kalian Mas Krisdi ing ngancik adicara bedah sempaling ingkung. Ingkung kasempal dados kalih pratandha manunggaling sih katresnan jati kenya Ayurina Alfiana ugi pun Bagus Krisdi Harsono menggaing adicara bedah saha paling ingkung paripurna kepareng anglajengaken panggihipun saha rantamanipun adicara ingkang angka urut kalih naninjihipun kenya Ayu Rini Alfiani kalian Mas Andri Kurniawan. Pun Bagus Andri Kurniawan ya Bagus Pasuryanira angagem busana busananipun Kanarendran pasuryan ngidap-idapi wis kaya satria piningit gagahipun wis kaya Raden Harjuna ingkang kepareng purna ijab kabul kalian putra putranipun putrinipun Boboh Hasan Effendi keparengan masak asma Mbak Rini Alfiani. Dasar Mas Andri Kurniawan jengkar saking palenggahanira marak sowan ngabiyantara Rama Ibu
nyuwun berkah tambahing pangestu anggenipun nilaraken remaja putra putri Hangrakit Sekar Cempaka Mulya anggadhahi semboyan anggenipun imah-imah dumateng ingkang Raka garwa Mas Andri Kurniawan mugi dados keluarga ingkang antut runtut bagya mulya tebih saking Goro Godho lan Rencana caket rejekinipun banyu miliwis kaya ilining banyu ingkang tumetes tumiba ana ing watu titaing jalma manungsa Mas Andri Mbak Rini bebasan panjenengan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat tinulis nganggo banyune segara ngantos asatoyanipun kita sami boten kuwawa saderma sedaya sampun ginaris wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat judul pati rejeki sampun gumantung wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Paripurna anggenyo ngedhapi pasugatan ing mangkih mugi tansah lulus raharja manggihana kabegjan kamulyan putra putri penganten anggenipun gesang bebrayan. Purnanipra penganten kakung putri marak sowan panjenenganipun Bapak Effendi ugi marak sowan wonten ngarsipun Bapak Lismanto semanten ugi nyuwun tambah berkahing pangestu. Ingkang katingal sayah naninji panjenenganipun Bapak Hasan Effendi ananging sayahipun Bapak Hasan Effendi reh ingkang putri sampun kawini suda dados jambi sayahipun ical saknalika amargi ingkang putri sampun tangancik unggian kang tinuju lumban wonten ing madyaning bebrayan agung. Mas Andri ugi pun genduk ayu rini paripurna nyuwun tambah berkahing pangestu Rama Ibu kundur pinarak lenggah wonten ing kursi rinengga ing ancik adicara sami kalian pun Bagus Krisdi Harsono Mas Andri anglajengaken menggeng adicara kacar kucur tumplak punjen tombo kaya katingal sami dumateng panjenenganipun Kang Masipun
Us paripurna anggenipun penganten putri penganten kakung angayai menggaing adicara kasar kucur tumplak punjen tapa kaya kalajengaken adicara dahar kalimah Gembul Bujana Anggrawina. Sampun paripurna ngadhapi pasogatan Gembul Bujana Anggrawina unjuk tirta wening den rahapi putra putri penganten bedah saha sempaling ingkung kalajengaken sagung para lenggah para tamu paripurnanipun adicara bedah saha sempaling ingkung paripurna ingkang pareng saking kawula bilangin matur kurang nuju prana andhap asoring manah nyuwun pangapunten ingkang kepareng kawula lengser kanthi asesanti jaya wijaya wijayanti rahayu ing samya pinanggih Suradila jaya ningrat lebur dening pangastuti khairul kalam wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kis ayo nduk lagu sing jumbuh karo swasana ngene. Kala mangsa
muga-muga keturunan